Monggo Dek Yati. Mas Wangit. Nderek landak mawon. Aja ditampa. Kowe engko tanggal 11 dipotong malah. Ya Sita. Nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ora juragane dunia snack maju Pak Dewin monggo nyawiji karo kata-kata utas sik cepet kok iya mong samono katresnanmu tan ono janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku buta kaya wis pasti urip tansah Kingko juragane dunia snack nyuwun lewung kalih napa ireng manis.
Tanggung jawab Mas Wiono. Biyen mula aku lilo dikok kromo karo liya
mohon perhatiannya buat tamu dan sekalian yang merasa memiliki kendaraan mobil dengan nomor polisi B1866 ERU, mohon untuk digeser sebentar karena menghalangi kendaraan yang akan keluar. Sekali lagi kepada pemilik kendaraan B1866 ERU, mohon untuk digeser sebentar. Terima kasih. Mong jalaran perpisahan Dipaksa omah-omah wong tuwane Wong tresnaku ra bisa ilang Margo kelingan ireng manise yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grabyan ayu lahir lan batine nanging kuwas ora bisa urip bebarengan tetep tresno lahir batin Perhatian sekali lagi kepada pemilik kendaraan B1906 NDK, mohon untuk digeser. B1906 NOK. Ya, mohon untuk digeser. Terima kasih. Perpisahan dipaksa Matur sembah nuwun. Ayo. anak muda, ayo anak muda ya. Pak Depono. Ayo, Mas Mono. Ayo ini Mas. Ayo. Ayo. Go, ayo go. Sini go. Ayo go. Ora apa-apa. Ayo. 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 Ora apa-apa. Ayo, kancane kae. Rino
sini joget. Ayo Cak. Wong kuning nang jroning atiku asihmu kang renggani dadi usadane aku kang kandang broto lilanono caket ring sliramu rancang gandeng renteng kaya mimi pintuno Monggo keluarga besar Mas Sopet maju kabeh. Sak anak putu sak sing dhewe hajat ayo. Maju kabeh ayo. Ayo deh, sor. Matur suwun, Mas. Oke, kita kabeh.
Sito.